ngaturaken gungwanipun sawat awis cekson kados mekaten ingkang saged aturaken Bapak Ibu ingkang nembe rawuh mirunggan dumateng Bapak Mulyadah Ibu Munirah ingkang dipun ndherekaken kadang kula kinasih Bapak Sugiman saking Selatan Jepang. Nggih, anggenipun mangun bebesanan selamat wilujeng boten wonten robeda punapa. Iya. Ngene iki lho, wis dikodo. Nalika apa nalika ajeng? Sing bayari sapa? Nalikanira enggal hatiku lan menesira wong ayu nganti mati ora bakal lali lakae lintange aku kang bakal miwati kesen lintange lukus samono janji prasetyane tansah kumandeling netra rimasa rasa rasane iya midera sak jagat raya ngukir lan samodra ora ilang memanise hati salawase no ini durung ya ya wong urung jumeneng nembe teksan kok nggih ngaturaken gungwanipun kadang kula kinasih Son Audio AB Pro ingkang sampun kondang wonten ing Jayenging Bawana leres Mas nggih bayar namung 200.000 nggih DP-nipun. Mas Teguh, pangapunten nggih, kula nderek nyengkuyung kemawon. Tapi kula dinganu ya Mas, Pak Giman ngudharasa e. Iku kok nganu ku lho, lunga ring Cikampek numpak jaran. Kula kan matur, lho niku tegese napa Pak Giman? Wis tuwek kok petakilan ngoten niku. Pangapunten Bapak Ibu, ingkang nembe dherekaken ingkang sekeca, wonten ingkang dereng dahar. Ingkang der tanduk ngono ya Nok. Wah, nggih, ora ngono iki. Nok, iki padha-padha anak wedok. Rasa guyu aku. Wong aku wis matur lumantar mbek wis diwaca itu. Pak maine jam pinter. Jeng Arista Mas. Enak maine jam 4. Aduh. Lah iki ora ngono. Ngene iki padha karo ngantem ora ketara iki. Nalika nira enggalu lan sira
Rambang